wong edan. Wah, wis kathokan. Dewa kok ditonton ya ngono. Ayo. Kowe ora gelem lu tak boyo neng kayangan, jiabut nyawamu sukmamu sing tak ku. Gong, eh. Ora wis didilat. Bapak nongon bun-bun to. Jajal nggo ngetes ampuh apa ora. Oh iya, Dik. Ayo jiabut nyawamu. Oh, lakon mati. Ayo, tak selenggarake regane iki ku. Dadah. Dadah. Santai wae wis didilat bapak. Waduh. Modar wis. Ilang nyawamu. Gong. Lho kok wangsulan. Pet-petan ndasku. Iso tangira, iso. Lho. Isih iso omong, isih nyawane papat e. Lho. Weh, lajar ah. Wis jabot aku ora mati, tak jabot kedadung. Ayo. Oyak kakang yo mau dipati. Ki sapa iki? Bromo. Wis dian. Kowe iki Bromo? Iya. Berarti sesuk nang radio-radio kae. Dudu Bromo Kumbara. Udu. Adimu ndi? Sapa? Mentili. Mandili. Aku dewa. Dewa apa ora minggat jabon nyawamu. Mireng purpo risang morbeng ra sahanane kan om iwa kanang sihing tase mawe buka sawegung sa kanang
mamudhe ngori jeng nayake ngrat Sok mana mangadil luwe. Ana sasmintaning sun jagat. Wasisaning Bathara. Badrana ya. Ya kurang ajar ta ya. Ayo bapak ya diceruk ora nganggo pak iki. Bapak Semar. Sawetara lenggah ana ing pendopo Kabagongan. Padha Raharja sapraptamu, Semar. Hah, wedhus. Karo wong tuwa ora ngajeni babar blas. Kosek ora perkara ora ngajeni. Sampean rawuh mrene iki sing dadi tuan rumahku. Carane kraton aku narendrane sampean ratu sing rawuh neng negaraku. Dadi isih dhuwur aku derajate Bapak Semar. Sakarepmu, sakarepmu. Nek ana walate sanggahan dhewe. Upama kewalat wis wingi-wingi, Mas. Nyatane tekan semrene aku ora tau kewalat karo kowe, berarti kowe ora malati. Jane diantaran cah siji kae jan mbuh ya. Kowe iki jane ngopo to? Lah kok dadi aku tok wenehi undangan dina Rebo barengi sak aku tok kontekan neneng omahmu ki tulisane tasakuran gendurenan. Lah besek endi? Ki wong nek gelem teko ming ana pangan ki ya kaya ngene iki. Nek teko aja omong-omongan ora tau gelem, rembugan sing ape-ape ora tau gelem nek ana tulisane gendunen menyang nomor 1. Jebul aku diapusi. Rawuh bapak wilujeng, Mbak. Lah ngono kuwi tak wangsuli slamet. Lho, atemmu di slamet. Tegese ora ana walangan sewiji apa. Syukur, pangestuku tampan ana ya, Semar. Ya, kowe iki ngaturke bekti orang pangestoni sekali-sekali. Ora masalah. Nem, wonten dawuh. Ngaturke bekti karo maratuwa. Inggih, napa pun rawuh. Lho, lah iki apa? Nang ngarep dhewe iki begogok iki. Mula kacamata ribenmu iki uculana. Wis peteng isih nganggo kacamata riben. Bapak Semar kula ingkang putra mantu ngaturaken bekti kula kunjuk Bapak Semar. Bojomu subur men. Wong tuwa tuwas. Sing dimatke ming bojone. Ijolan iki, Duadut ora. Ya, nem tak tampa. Pangestune bapak tampan ana ya. Kula pundi nggo cimat paripih dayana ning kasantosan Rama dipun sekecaken anggenipun lenggah. Kowe iki rande apa-apa apa piye? Bapakne mara tuwa teko kok blas ora ana sing metu. Sumure asat. Eh, lak yo. Kowe iki rak lengganan pam. Pam apa? Ora nyambayar dipedhot plempeme. Wis sekecake tanpa dahar, tanpa ngunjuk ana tetembungan wareg sing tanpa mangan, seger sing tanpa ngombe. Ha ta, Pak? Ayo, iya. Nala gareng padha Raharja sapratamu? Kamas, kamas telek. Nala gareng padha Raharja sapratamu? Selamat gong, selamat. Niring sambi kalau tekaku. Pengaitu ku tak mana ya nolak gareng? Ya, tak tompa wis minta gelo hati nih. Petro, selamat Petro. Pamujimu selamat le. Le siapa? Bagong nau nak nyeluk kak, ya le tau. Ma, Bagong. Iki nang kekuasaanku weh. Ya, ya. Wah, pendapamu apik. Ngece.
Mbok kira berarti nyumbang gendeng. Pendopo separuh gendeng separuh sang kok. Kowe iki ngece. Selamat tak kamu to? Selamat. Kamu ujiku ya, Gong. Heeh. Enak apa, Bagong? Kok kowe kok kadingaren lagi pisanan kok jejere wis Bagong. Aja nyalake aku, Pak. Nyalake sing njaluk lakon. Dadi iki disetremengku pomo aku kuwi dilupotke lupa sing njaluk lakon. Niki lakon ora ana, Pak. Kudu tak karang dhewe. Heh, ya wis ora apa-apa. Nek ya ora masalah ngono kuwi kanggo supaya pikirku dipecut piye carane iso membentuk suatu cerita. Sing bengi iki disuwuni karo panitia. Besok meneh iki nek ora ana lakone matur karo panitia. Supaya matur nek lakon iki ora ana njaluk ganti. Wes kena dilongi bayare. Wis kudu dilakoni apa-apa iki ana tetembungan dalang ora kurang lakon. Ah iya. Andra ingkang puspita. Kosek. Urung-urung kok wis suluk ya piye? Iki wose wigati iki dikandake sikik terus lagi mengko handra ingkang. Wah iya rum rum tau melu jejer. Iya. Bagong kowe iki jane duwe niat apa? Mengkene, Pak. Bapak wis ngerti to, tumpukan wedi nang ngarep kae. Nili ana nang jero omah, wis ana semen telu. Ngiring omah kae wis ngrumbokke krakal aku saka kali. Iya. Niatku aku pengen bangun desa. Wah, padha karo aku dek mben aku bangun desa. Bangun desa kuwi tegese bangun ora kok bangun fisik ora. Ning batine masyarakat Karang Kedempel tak batun, tak bangun. Ning batine masyarakat pring apus wis sampe kabeh. Iki aku arep bangun fisik, Pak. Oh, ngarep omah kae arep tak cor. Wee. Terus pojok desa kae arep tak wenehi WC umum. Mergo kebiasaane wong nggon aku iki, pring apus iki, Pak. Nek do bebuang ki nang talen. Mongko ora milih. Dadi siji sing makai aku iki kepengin bangun desa kuwi supaya bersih. Tegese kersikan kuwi ya ngibaratne kaya dene iso nuwuhake kesehatan, ngono ta, Mir? Papan panggonan lingkungan sing apa jenenge kuwi? Resik. Kuwi bakale nuwuhake kesehatan ning raga lan jiwa. Nah, iki arep do takjak ayo to. Padukan pring apus iki padha digawe resik, dalan-dalan digawe resik, pinggir dalan dikeki wit-witan supaya eyop. Mergo lapisan ozon. Bagong kok tekan lapisan ozon barang iki. Iki wis arep entek. Ngono. Mula jagat iki ketok le panas banget iki mergo wit-witan wis ora ana. Ha iki mergo lapisan ozon iki wis menipis. Ozon iki apa, Gong? Sirup. Kae orson. Wah, lah wis omong kok radong. Ozon iki apa to? Nem, ozon iki apa? Ozon ninga pelawak saking Betawi. Kae jojon. Goblok kabeh. Lapisan sing melapisi nganten tariksa. Nanti, Pak. Wis. Mbah perkara bener kok luput. Sing penting aku iso jelaske ya, Pak. Nah iki arep tak bangun. Supaya dalan desaku kuwi apik, becik, tur resik. Mengko nek wis desane kuwi apik, lek ku bangun fisik ana ing desa pring apus iki wis kelakon. Apa ta sebabe arep tak gawe gotong royong? Mergo jroning gotong royong kuwi ana kamanunggalan. Jroning manunggal dadi siji kuwi engko ana rasa karukunan. Nek wis rukun manjing dadi sedulur mujudake desa pring apa sing ayam ayem trentem nering sambikala uripe kebak ing kabungan. Ha to, Pak? Iya. Anjrah ingkang gose-gose. Ora kesusu to. Bola-bali kok mung hundrah, hendreh, hundrah, hendreh. Ya apa ya, Pak? Kosike, kosike. Ya. Kabeh mau iso tak tampa. Ning rak ya mawa ragat to. Ha iki ngene.
rawe bapak nolok gareng karo Bapak Pedro kuwi tak suwun apa duwemu dolen pak kok didol kuwi nggo ragat apa iki lho mbangun desaku kok sik sing dadi pengareping desa Pringapus ki sapa aku ha kok sing sing didol kok barangku aku bapakku kowe ora seneng nek anakmu ora sukses lu mengadakan pembangunan desa Pringapus aku jenenge kowe iki mbangun desamu ning sing sarake sedulurmu luweh becik sedulurku sing sengsara mbangane kawulaku nang ngono ta montormu ya matu dirimae didol aja kanggo golek rambaran ngalor ngidul e nggo makani wedhus e ora wedhus e didol sisan dadak karo koso golek ramban terus trontongmu didol ah jemah moh ae tinggo golek wedhi kok ya nggo urip sedina-dina sedina kok ha iki aku nyuwun penganu apa ego pertekle bapak piye carane supaya apa sing tak tindakke iki bisa kelakon Neng aku mau ngebot-boti para kawula. Aku mau njaluk sumbangan per RT ngalor ngidul. Mau aku. Aku pengarepe darani wong tipis. Neng asline ya tipis tenan. Sik, nek kowe duwe niat kaya ngono kuwi janjane sing tok jak rembugan aja aku. Lah sopi? Sapa? Sapa? Kowe iki rak ndek bendoro to. Hm? Ndoro-ndoro Pandhawa. Ndoro-ndoro sinuwun Ndorowati sinuwun Mandura pirang-pirang bendaramu nek kowe matur kanthi apik-apik luwe-luwe kowe nganggo sapa sral apa Pak sapa sral mari ra jegese si. Pro po nel proposal ya goblok proposal ah daturke ndoro-ndoro heh mengko mesti entuk dono saka daramu Pandhawa aku isin Pak aku wis terlalu membuat gawe ndoro-ndoro iki kabotan mergo duwe abdi aku mau aku kelakon lan orane gonku mbangun desa iki ya ming mergo saka aku, ora ya saka aku. Mergo wis tak dadaki, Pak. Tra. Bojoku pek tukunen, Tru. Nek carane ngenten menika kula mah, kula wegah nek carane ngenten iki. Kula mah nek carane ngenten iki. Lara ati kula. Ora ditanyol-tanyolke ngono iki lho. Nang sore-sore kok gawe hawa. Ha terus piye? Aduh, mambeng atiku, Pak. Hendra ingkang nah iki puspitorum. Kasiling samirana mrih. Sekal kadung oh ngas kandanyo oh maweh raras renaning griya om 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 susah aku Pak susah tenan aku kebacut biawarake mring kawula
sak desa pring ngapus tak kelumpukke nang omahku ngene. Aku nyewa to sistem. Sound system ha. Tak warak-warakke. Aku kepengin gawe kesejahteraan masyarakat kan saron aku mbangun pring ngapus. Ning bareng aku lumpukke dulur-dulurku blas ora ana sing bantu. Bapak ya ora bantu terus piye? Aku kudu golek srana nendi wis Pak, bayangno. Monggo aku mesti isin. Tak wangeni sok minggu iki wis wiwit gotong royong. Ngecor, ngecor, ngecake semen telu kae. Wis nek semen telu iki ngecor ki arep tekan ngendi? Wong ngecor ki paling ora semene iki ya sedya 150 sak, ngono apa piye 200 sak. Sing go tuku gundulmu ye. Malah nesu to kok nanti omong kok malah nesu ora. Amin telu ae. Oh, kuwi adol. Pit. Ya piye gong piye lha aku nek kon bantu ya ora iso wong nyatane kowe iki ya wong sekeng aku ya wong ra duwe, bapak iki ya wong ra duwe. Apa kowe tegel? Bapak adol opo-opo supaya ya penjangkane anake kelakon. Tegel. Oh, laitan. Aku iki wong tegelan kok. Santai aku. Ning ya mesakno bapak. Wah, wis pusing aku to. Apa-apa wis kontal apa minggu ngajeng para sedherek, kita kerja bakti. Para sedherek-sedherek kula dusun pring apa sampun ngantos ngedalaken menapa-menapa. Nyamikan kula piyambak. Wis tak gorengke balok itu. Oh iya. Balok, balok wak kayu rumahmu. Kan wis tak gaweke teh tanpa gula, ayo sanane-ane sing arep digo srana mbangun apa coba? Monggo mbutuhke warna-warna pojoke wis tak kocaki, wis tak apa jenenge? Pondasi sing wis umum iki. Oh. Mengkari ngedheke, mengkari golek wesi. Wae. Aku iki nyolong entuk loro e. Aku ngarep bangun desane kok nyolong kuwi lho. Wis apa-apa to sing penting ora dienggo Robin Hood e. Oh. Nyolong nek dienggo kesejahteraan masyarakat. Iya. Lan terus arep kepiye? Piye men, ra meneng wae ora mencap-camen cepu. Aku dhewe mbagas kowe iki bingung. Sesuk meneh iki nek ora duwe apa-apa iki aja sok janji. Lah iki lho ning kene iki kowe tak kandhani menengo dhisik. Wong iki diukur karo kekuatane, ngono. Aja mengko ndak diarani cecak nguntal cagak cebol gayo wulan kakean gluduk kurang udan. Kowe iki suaramu ngebak-baki desa ning ora tau ana nyatane. Nek caramu kaya ngono kuwi, engko nek kawula ora percaya karo kowe, masyarakat ora percaya karo lemu dadi pengarep piye? Mung janji-janji tok ora ana nyatane. Ngendi sing arep ngecor dalan? Ngendi sing arep gawe WC umum? Ngendi sing arep gawe pos ronda tok ucapke kabeh. Ning kowe ora ngukur karo kekuatanmu. Ora coba. Nek wis kaya ngene iki sing susah sapa? Arep aku iki beda desa karo kowe, aku wis manggon ning Karang Kadempel. Ning nek ngerti gegayuhanmu ngono kuwi, adek kok ki melu susah. Mikir mergo kowe iki anakku nek nganti apa sing dilakoni anakku ora klakon, kowe wirang, apa rumangsamu kowe ora mirang-mirang-mirangke Semar, heeh. Bagong kae sapa to? Anake Semar. Memper wong bapakne wae ya kaya ngono. Ora meming mirang-mirangke bapak. Kakangmu loro iki tok wirang-wirangke kabeh. Kae dulure sapa? Dulure Gareng. Kae adine sapa? Adine Petruk. Kowe iki wis tuwa ning uteke kaya bayi. Heeh, ngresuk sok ngombe iki aku sale, Pak. Udus. Aja kaya bayi, aku ora iso disape, Pak. Eh, cerewet. Bathukmu montrok yo. Kok andani kok mesti sembrono, ha? Mumpung saiki durung nglakon, mumpung saiki durung nglakon. Kawula pring ngapus desamu kene kelumpukno. Kowe ngumumke nyang kawula, apa anane dikandhake nek-nek dana Prabaya urung mlumpuk. Mula nggone ngecor dalan diundur. Maju Pak kowe ngecor. Maksude wektune waktunya dundur piye? Njaluk waktu telung sasi, patang sasi supaya iso lakon. Ning apa sing tok janjike aja tok apusi. Tegese tetep kudu tok lakoni ning njaluk mundur mergo aku percaya penggalih kawula iki mesti ya bakal iso nampa nek kaya ngono kuwi. Ning nek kowe ora gelem mundur tok tekati, kowe nyengsarake awakmu dhewe. Urung ora urung mesti mung kowe adol apa-apa.
pekarangan tinggalane bapak. Iki mesti tok dol. Eh, kuwi ora apik. Sing ngomong sapa? Wong pekarangan aku ora tuku kok. Mengin tuk tinggalan kok didol ora masalah. Wis payu we, Pak. Lah ra tenan to. Waduh tenan kok. Iki men kari tanda tangan. Ini aku dikon tanda tangan ra iso. Oh. Anjuk, piye lah iso payu kok? Cap jempol. Cap jempol iki jempolku pas loro. Terus iki sesuk telung dina kasih wis payu. Ah, mbok kuwi ditukokke. Aja. Tak kanggo tuku lemah meneh. Ah, nek ngono kuwi apik. Ngedol warisane bapak ning tukoke lemah sing luwih jembar tok tomboki. Sing ngomong sapa? Luwih ciyut. Pancen setan kan. Kuwi apike dikapake ngono kuwi blebeke nganti mati mbok wis. Wong cah kaya ngono bapak yo betah-betah ngopeni. Mula unduren, diundur. Ngono. Jaluk wektu karo kawulamu pirang dina, pirang sasi. Sak kuwate, sak mlumpuke duitmu. Isin aku, Pak. Awis tak deki tendae. Ngendi? Dalan ngarep kae. Eh, eneng tenda cilik mau kae. Ah, kae nggo mlumpuk masyarakat. Terus engko karo nggo nyampur semen. Heeh. Lek nyampur yo gotong royong. Gotong royong suwen nggon aku biyen tak sewake apa molen. Oh iya. Ha iki membengkak meneh malahan. Nyewa molen. Ayo kuwi. Tukoke wae ah, cah cukup kok. Wah iki. Sing isine nanas apa gedang. Ayo molen panganan karo molen semen. Goblok banget cah ora. Sing isine nanas ki nggo giling apa? Giling mripatmu ki piye? Gareng aja emosi. Mangkel aku suwe-suwe. Wis ngene wae, Pak. Bagong ki anake bapak. Eh iya. Bagong ya anake Semar. Mula Bagong nek ngucap ya tanpa beda kaya dene Semar. Aja ngucap sing aneh-aneh lho. Aja ngucap sing aneh-aneh. Iki kok nek kowe ngucap sing werna-werna, aku iki ngerti kowe iki sapa. Dadi kowe iki nek ngucap aja sembarangan. Nek lemu ngucap kuwi ming lahir tok ora apa-apa. Ning nek tekaning batin suarane Bagong kuwi meh padha karo ucape Semar. Mula aku arep sumpah, Pak. Bagong, Semir. Santai wae to. Tenang wae. Aku ngelekke karo kowe, Gong, ora sembrono lho, Gong. Bapak iki wis ngendika, tur aku iki wis ngerti sapa jatine kowe, bapak wis cerita karo aku. Nek jane kowe iki anake bapak sing tuwa dhewe. Ning karo bapak digawe ragil. Oh, bapake tak takoni, Pak, Bagong enek ora ngajar kok ora tau kualat ngopo. Bapak iki wis cerita karo aku mergo kowe iki dudu anake bapak ning kowe iki ayang-ayangane Semar. Kowe iki mbiyen ngetutke Semar nomor 1 mbangane aku karo Petruk. Mula bapak tau kandha, kowe nek diucapi Bagong kae njaluk ngapura, mergo ucape kae dugeni mandi tenan. Gong ora macem-macem lho. Ora macem-macem lho, Gong, aja ngucap sing werna-werna. Kira-kira kowe ora kuat ndandani utawa ngleksanake nggon mbangun desa, wis cukup diundur wektune, ora usah ngucap sing aeng-aeng. Ngene, Pak. Rentro, Mar. Aku arep omong karo kowe. Aku iki nek nganti gagal pembangunan desa pring apus, isen. Maka tuh merabakong aku mbangane isen lu wong mati, Pak. Es ngendi kau sing ngape? Kowe mundur nem. Tutuk ketel dasmu lho. Tenan aku terima mati tenan, Pak. Yakin aku ora goro, aku ora macem-macem. Nek nganti aku ora kelakon gone mbangun desaku iki, ora ujar ora kaul. Najan ndro ngerti dalane. Aku munggah neng kayangan. Aku gugat karo dewa-dewa. Bagong kok mengguwe gegayuan kok ora kelakon ki dewane sing ora adil, Mar. Sidem truning masewakan wadya gung tanpa sabawa. Kaprapan dening Sang Nalendra Tama mangu-mangu nengi lir wuwu sing tuka cipta berbuti mandana raras ing ong ong
nalika semanten wis kawiyos ucaping Lurah Bagong ingkang dipun kuwatiraken dening Lurah Semar Badranaya. Ndara Dasih ngendikaning Lurah Semar bilih Lurah Bagong boten kenging ngucap sak pikajenganipun piyambak langkung-langkung wantun prasapa ndadosaken gara-garaning kayuwangan Suralaya. Dados supaya yang payingan sanggaring para widodara widodari para jawata para dewa para dewi krana midhanget prasapaning Lurah Bagong tumiyup saking dirgantara Sanghyang Jatimurti prapta wonten ing bali wismaning Lurah Bagong. Sang Rakyana Patih Kondang ing Prawadya Bala Pak Sur Tambur Myang Suling Pepanden Dalutak Miwa Bandera Kakondo Mawarna-warna Indo Jolo Triana Sri Kaworyan Om Kakang Narado Kakang Resi Kanika Putra Kencang Warudaya Mbak Papong Mbak Papong Buk Boleng Kali Jodhe sapa sing gawe Pun apa iki mboten nginten babar pisan bilih Pono kawan Bagong berguguk mutawatun boten purun kula boyong wonten ing kayuwangan Kakang. Ah mesti, mesti. Apa jenengan menika kula kinten nggih kurang gawean. Nuwun sewu. Kirangipun menapa Adi Pramesti Bathara Guru anggenipun mangres sanggaring para titah? Kewajibanipun kathah ning kok panjenengan menika ngurusi karo perkaraane Bagong ing atasipun Bagong menika namung darbe kepinginan. Kepengin bangun desa tumuli ndawahaken prasapa. Monggo sumpahe Bagong menika mboten damel menapa-menapa wonten ing kayuwangan. Lajeng panjenengan golek dak-dakan ing pasulayan dianggep Bagong nerak pacak nerajang perbatang. Tumunten badhe dipun hukum dening paduka Pradi Pramesti Bathara Guru. Kula nuwun sewu lho. Nek upama Bagong dihukum panjenengan menika janjane niate napa to? Kula kuwi tak nyuwun pirsa. Kakang Naruto, menapa panjenengan mboten ngertos legetaning manah kula? Estunipun manah kula menika wiwit rumiyin boten gatuk tuwin boten condong miwah-wah boten matuk kalian Kakang Semar terus lupetipun Kakang Semar menika menapa cobi kula nyuwun pirsa wong nyatane papane ya dhewe-dhewe panjenengan wonten ing Suralaya Kakang Semar menika wonten ing jagat kula kinten Kakang Semar menika boten nate tumindak menapa-menapa dhateng apat paduka Adi Pramesti Bathara Guru ming penggalih panjenengan ingkang semunipun boten jenak semunipun boten tentrem menawi Kakang Semar menika nggadahi moga langkung-langkung atmajanipun Kakang Semar nggadahi gegayuhan. Monggo gegayuhan ora ana apa-apane. Nuwun sewu mboten wonten sambung rapetipun kalian kayangan panjenengan lepataken. Luwe-luwe sing gegayuhan menawa kawan. Ah, menika jenengipun panjenengan menika nuwun sewu lho. Panguwasa Kinarya Gada, pemenang dinggo semenang-menang menika mboten prayogi. Mong mergo lambarane keburu sengit, keburu gething dateng Kyai Semar saat majanipun. Menika mboten sae lho, Di. Kula nuwun sewu tiyang menika menawi tandurane ala undu-undane ya sarwa ora becik ning nek tandurane kaya apik undu-undane ya sarwa murakapi menika sampun dados kodrating jagat menika ngaten menika nek panjenengan tansah nandur gething kan Kakang Semar sak anak-anakipun menika mangke nuwun sewu lho panjenengan menika mangke badhe kewirangan nek dewaning para dewa kewirangan menapa boten panjenengan menika sami kemawon mbebecer dhateng asma paduka piyambak Kakang Naruto menawi boten nginten pendak-pendak kula menika nggadahi gegayuhan tertentu Kakang Trodo ingkang dados pepalang. Lho, kula menika mboten mepalangi. Kula menika mboten badhe menging, kula menika mboten badhe menggak, mboten. Namung kula menika ngleresaken.
Sajen nyatanipun kula menika kami itu aning kayiwangan kula menika duwe kewajiban nglempengke sing bengkong bener ke sing luput. Menawi adi guru menika badhe tumindak ingkang boten sae nggih ketahuan kula emutaken. Menawi adi guru menika badhe menggok margi ingkang lepat ingkang kedah kula emutaken menika kewajiban kula. Ewadene menawi panjenengan dipun emutaken bebasanipun sampun wegah napa warah nampik pitutur becik ha nggih monggo monggo panjenengan nggarai pangwaos. Kula sumanggaaken. Ning nek panjenengan mriku mangke nandang wirang mergo saka-saka apa kalih para kawan. Ah, ampun ngantos panjenengan sambat kalian kula. Badhe kula dodho Kakang. Ah nggih, monggo monggo wis pancen ora iso dikandhani wis mulih sumanggaaken. Indra kula wonten timbalan. Bromo wonten timbalan pukulun. Yama Didipati wonten timbalan pukulun. Penyarikan nggih wonten timbalan. Aja nenggeng cicir. Kulun keparengake dina samengko kita ngrudha peksa kelawan Bagong. Upama to dulure Bagong kabeh sartane wong tuane bakal dadi pemalang ulun paringi purba wasisa kita wani kelawan Kakang Semar. Mekaten pukulun menapa dados dawuh paduka badhe kristaken. Ih, mekaten pukulun menapa dados paduka badhe kula ecoaken. Inggih pukulun kristaken dawuh. Ih, pukulun kristaken dawuh. Eh, sakana do menyang nek do wani karo Kakang Semar. Do menyang ngono nek rada kewirangan mbok jedundang terada. Kakang Trodo mboten tuwut. Mboten, mboten kula tak dados penonton nggih mawon. Kula tak sorak-sorak kemawon. Ah, mangke menika kula niki wirangan ndak kula melu-melu, pokoke kula tunggak waru godhong dadap. Tegesipun menapa? Nrada ora melu-melu, ora melu garap pun cekap semanten. Nah, ingaten panjenengan mboten jumurung lekasipun Bathara Guru. Kula dukung. Kula jumurung. Kula menika ndederek, waton pernyanyi adi guru menika nggadahi lekas ingkang sae, gegayuhan ingkang sae. Ning nuwun sewu. Nek pakartinipun Adi Pramasi Bathara Guru menika mboten sae nalisir saking ngrangkring kautaman kula nuwun sewu kula mboten melu. Mekaten Kakang nggih. Nah ingaten lenggah ingkang sekeca kula piyambak ingkang badhe bondo kelawan atmajanipun Semar kanthi cara mekaten Kakang Semar sampun mboten gadah kekiatan mergo atmajanipun badhe kula cemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuka. Monggo monggo. Ajem-ajemluke kawah ajem-ajemluke wajan menika. Panjenengan iki gadhe purwa wis wis kana kana Indra do menyang kana kowe do ora mikir apa piye ming semagoh karo dawing Adi Pramesti Bathara Guru kowe ora ngerti mungsuhmu kuwi ora wong baen-baen ketoke mungsuhmu kuwi ming nala gareng karo Petruk karo Semar nek do mlebu ICU ana do mangkat kana remuk kabeh kowe arep yo mau Dipati ku tong jabut nyawa kurang-kurang bejane jabuti untumu karo nala gareng do menyang Indra Brahma Yama Dipati penyarikan mangkat dina iki lho iki ngisraken dawuh paduka Hyang Adi kula. Sapa sing gawe nangka bosok dikopiok kari betone. Ha, remone lelakon apa to Hyang Prawisi Bathara Guru iki pendak-pendak dikandani kok ora gugu ae. Ha, wis tak tontone wae kaya ngopo kahanan kedadeane. Pacarian putra lamun kawakasan ya kok wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pradenta oh
Bisang geni moyo Wisnu Pratinto. Om. Wah. Dewa do tekan kene ya Tru. Heeh. Monggo dewa ki nek mlaku kok ora ngambah lemah ya. Kaya demit ya Tru. Heeh. Ning ngarepe kaya ngemo awak dhewe sebacut diwenehi jaya kawijayan karo bapak. Nglabuhi karo celeng gudiken iki. Mumerko saka niate sing aneh-aneh nganti kahanan geger kaya ngene iki. Jane wi ngopo to, Gong? Oh, jane ikhlas ora ngewangi aku. Nek ora ikhlas ora masalah. Do mulai ana. Wis mau dikandani karo bapak didilat bathuke mbun-mbunane karo bapak. Men dadi wong digdaya barang tekan ngene ngundhamana wae setan wae. Ya ora kok jeneng aku ora ngundhamana ning sirmu iki ngopo jane kepengin bangun terus kowe sumpah barang nganti guru medun barang iki. Bapak wis ngendika to? Jane sumpahku iki ora ana apa-apane. Wong aku meng ngomong apa anane? Ning mergo guru jane meng golek dadakane ing pasulayan karo bapak. Pekasan sumpahku iki dienggo dadakane ing pasulayan karo Bathara Guru supaya iso tekan kene. Ngerti to? Kowe iki jane ora mbelani aku, ning mbelani bapak. Ayo, ayo. Prang. Lah kowe ngopo? Lho, lenggahan ngunjuk kopi. Nonton wong perang. Biasane kowe iki sing perang araku gareng iki cah ringkih kok. Wis didilat mbun-mbunane iki. Garenge ora terdadas apa-apa. Ya Reng, kowe iki ora kok mung ora terdadas. Kowe mangan balungane ora terdadas ya Reng ya. Sekarang untune wis entek kok ya. Maju! Sagra. Ora tak siapke linmas-linmas iki. Ada tuman ora. Wis dadi wis tak dadekke keamanan kok. Cangkemmu lencang kemu ka kok cangkem Suram Sembrono minggira nek pancen kowe mau perang kowe mundur tangane karo Petro heeh pasrah keselamatan ya Mas iya aja kuwatir Dik heeh Pinututi lamun katututan lamun mangsa prawira tektoyo prawira tektoyo ong runanggono magawe gelari rawang wang ong iki dewa apa ayo dewa tenan dewa iki jare gedhe tur dawa ayo sing ngarep iki kok cendhik. Om ngono kuwi gumantung wong-wongane kok, Gong. Sing ngarep iki ya dewa. Sapa kuwi? Bathara Penyarikan. Oh, pacare. Utu. Bathara Penyarikan. Kewajibane nyathet ning kayangan. Mula kok ngendi-endi ballpoint? Ha iya. Sing tengah kae kowe tepung ora to ngerti no. Ndereke sapa-sapa tau ketemu karo dewa, ndereke Dura Janaka ketemu karo dewa. Sapa kae? Bathara Brahma. Dewaning geni. Jane wis sampe wis surut ning sing mburi dhewe kok ora imbang ya, ora imbang piye? Ngarep ro ngarep cilik musuh cilik, dhuwur musuh dhuwur. Aku kok malah entuk gedhe. Monggo mungsuhmu bahaya dhewe kae kon. Ha iso apa? Bathara Yama Dipati. Kewajibane njabut nyawa. Eh, Dwan. Aku dadi aku entung musuh tukang njabut nyawa. Ha iso karepmu iki pokoke jodone dhewe-dhewe. Ki ana ora sang ucatut. Nah. Harta ku kok wae nyatut untune ya Mas Dipati. Deke sadurunge njabut nyawaku ak jabut sik. Monggo lek ku njabut ngeget. Lah iya. Mas langsung. Udus kowe. Ku senengane nek dikeplak bales e. Bales mestaka e. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Nala garing tak tampa. Pengestuku taman ono. Lho nggih. Bathara Penyarikan kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Petruk tak tampa pengestuku taman ono. Pak Carik bekti kula. Bagong tak tampa pengestuku taman ana. Pukulun Bathara Brahma bekti kula ya nulak garing ulun tampa. Bathara Brahma bekti kula ya Petruk ulun tampa. Bathara Grama Brahma. Hah? Brahma ora Grama. Bathara Brahma bekti kula katur. Ya Bagong tak tampa. Pukulun Yama Dipati bekti kula ya garing tak tampa. Bathara Yama Dipati bekti kula ya Petruk tak tampa. Yama Dipati bekti kula lah.
Ya, Bagong ndak tombo. Ora ngecer. Wah, jabut nyawa, jabut untumu. Wonten menapa, Pukulun? Nola garing pripun? Aku entuk jawing wingi wang Pikulun Jatimurti. Ya apa pundenku, nggih. Kinan bondo karo Bagong, mergo Bagong keluputan. Wani ngucapake sumpah nganti gawe gegering Kayiwangan Suralaya. Mula waktu dina iki Bagong bakal tak bondo, tak unggah ning kayangan, tak cemplungke ning Kawah Candra Dimuka. Ayo ndi Bagong? Kaya jempalange karo karping Bathara Penyalian. Aku nganti Kakang Pulun Bathara Brama lan Kakang Pulun Bathara Yamadewati. Yen kowe puguh ora menehake Bagong aja takon dosa. Kowe ngerti? Pulun Bathara Brama iki dewaning geni. Keduga bakal ngobong desane Bagong nganti rudes keles tanpa sisa nala garing. Setyaki tinunun waduh dadaniro wirang kumandang ben to truk setyaniku garwaniro amen gareng kok suluke Setyaki amen ketok gleleng ora Sri Baladewa Narpati iki ngopo iki ora ora usah perno-perno to Gong nuwun sewu kula wis didhawuhi kalih Bapak Semar kinen mepalangi sapa kemawon sengaja gawe kapi itu naning Bagong gawe cintra kaning adik kula Bagong ora mawas menapa menika dewa menapa menika wadhe menapa menika wada tetep ajeng kula pepalangi lho kowe wani karo para dewa sing nawedeni apamu Bagong ora salah ora luput Bathara Guru tedhak ning Madyapada ngluputke Bagong mendi pawadan nggone sengit karo Semar iki asline ngono kuwi wah mbok terus neng ayo wadah. Terus saiki tak takon karo sampeyan. Nek ora iso ora usah dijawab. Tak takon karo sampeyan. Kena apa kok dewa iki ndo sing karo Semar iki jane masalah ya apa? Lho iki Bathara Guru iki kok sing karo Semar jane masalah apa? Aku tak takon karo kowe. Hm? Aku tak takon karo kowe, masalah apa kok sengit lho? Kowe malah ora basa bareng karo aku. Lho, aku wong arep gelut kok tak basa. Ngendi ana wong gelut kok basa? Ketiban asta kula. Jengkelan ku andanira. Atene ora serem. Ayo, arep muni piye kowe? Yen ngono kowe wani karo para dewa, sing tak wedeni apamu? Ora minggat karo aku uti bantangan kene margane patimu. Leng, eling. Apa, Rek? Dodo medun. Oke, siap. Leng, eling. Dodo menruk. Panganan wae ora. Aku butuh ya. Iya, iya. Kene margane patimu, Mang Maju, kula ladeni Bathara Penyalian. Ah!
Jabut nyawa wae jabutan. Awas. Oh. Wedan. Kang. Ngapa iki buta iki? Bingung aku, Tra. Mungsa dewa doyak terus gregeten tak plotroke katroku. Jarene wong tuwa ki nek mungsuh bangsa alus ngono kuwi ki jare kon buta. Ditunjuke sik ditunjuke. Kaya apik-apik. Kok kaya kutuk to, kutuk ndas semu. Man-mangkel. Ben, ngono aku ra entuk kesempatan ngantem meh. Ya mau dipati nganti giloro bakok. Wong edan. Wah, wis kathokan. Dewa kok ditonton ya yang ngono. Ayo. Kowe ora gelem lu tak boyo neng kayangan, jiabut nyawamu sukmamu sing takku. Gong, heh. Ora wis didilat. Bapak nungun mbun-mbun to. Jajal nggo ngetes ampuh apa ora. Oh iya, Dik. Ayo jiabut-jiabutan nyawamu. Oh, lakon mati. Ayo. Tak selenggarake rekane iki ku Badra. Dra. Santai wae wis didilat bapak. Waduh. Mutar wae. Ilang nyawamu. Gong. Lho kok wangsulan. Pet-petan ndasku. Iso tangira, iso. Lho. Isih iso omong, isih nyawane papat e. Lho. Weh, Ladara, kowe jabot aku ora mati, tak jabot kedadung. Wis ayo. Oyak-oyak kakang yo mau dipati. Iki sapa iki? Bromo. Wedan. Kowe iki Bromo? Iya. Berarti di sesone radio-radio kae. Dudu. Bromo Kumbara. Udu. Adimu ndi? Sapa? Mentili. Mandili. Aku dewa. Dewa apa ora minggat jabut nyawamu. Nek ngamuk mataku lamur wae ya. Petro sing kok jabut. Sarane mendono. Ngawur tenan ora. Piye cuman ibareke nyawane. Wis. Wong edian. Wong aku tekone kaya ngono ora geger diwe-dewe terus. Heeh. Ah tak jabut kabeh. Oh, urung ana sing rumen dlepe tak jabut. Angking manggil kowe. Ayo. Apa ya wetane nek ora ngono ndak dewane do ora sangepe nae dhewe kok. Ah iya. Piye nek ngene iki? Woh, Gong. Hah? Ora pangling-ling ae. Sapa? Iwang Pikulun Bathara Guru. Ngambah dirgantara sajake duka tenan kae. Terus? Ayo ngayom nengene bapak wae. Ah, mlayu ra iki to. Ya. Yeah.
parikoten prayitno semuriris semuriris eko balik titi yoni gondo yoni ngong trisunya purnomo sasi kilar-kilaran yang tengah latar oh piye dewa-dewa iki nek pakartine ora apik arep derajate dewa iki karo anak-anakku do mlayu kabeh. Kuwi nandhake nek apa kang dadi niatmu pancen mau diregeti nganggo blendenging angkara. Kula namung badhe nyuwun atmajanipun Kakang Semar nggih menika pun Bagong. Bola-bali tak kandhake to Bagong iki anakku. Lah nek kowe arep mboyong karo Bagong aku mesti ora entuk wong nyatane keluputane Bagong. Ora iso dibuktekke kanthi nyata. Nanging Bagong sampun kalepatan, sak mangke badhe lebetaken wonten ing kawah. Ah, iki pancen ngengkel. Saiki ngene. Nek pancen kowe duwe niat mboyong karo anakku Bagong, lan ora iso diindakake apa kang dadi niatmu. Coba tak tanting kira-kira kowe cocok ora menapa kanggenipun Kakang Ismaya. Nek Bagong anakku iki diwakili aku, kowe seneng ora? Panjenengan menika guyon, aja ngapusi karo atimu. Huh? Nek diwakili Semar kowe gelem ora? Menawi Kakang Semar ikhlas kula purun. Ah, mesti gelem wong niate ya kuwi sing tok jangka ya ta. Niate ya kuwi sing tok jangka, ning sing tok nggo alasan anakku Bagong. Pak, kowe nanti, Pak. Sing nggokke semen sapa, Pak? Wis ben nggih wae wong iki bapak iki mbelani kowe lho. Menawi Kakang Semar purun tetep dinten menika dados ijolipun Bagong kula kula boyong dhateng kayuwangan. Apa ora gelem? Iki anakku sing tak tresnani, sing jeneng wong tuwa iki notohke nyawa kanggo anake, nek perlu apa wae ditotohke aku ora bakal awel. Kulun mboten namung bapak, nek saged kula ya ngijoli karo uripe Bagong. Lho gareng ora sah. Wis ben Pak, wis ben. Abilanane adiku. Bapak wae sing lenggah neng omah, aku sing dadi jole. Karaku yo nek aja truk. Anakmu cilik-cilik. Aja wis aku wae. Aja karaku sisan. Wong loro sisan dadi mati ki wong loro sisan. Kowe iki jane nek aku mati seneng to, Gong? Bahagia. Bahagia, bahagia dengkulmu ora. Aja nola garing aja petruk ning aku. Sinten ingin kedah dados lintunipun Bagong? Aku, kula. Nala garing aja. Ora apa-apa, Pak, wis ora apa-apa wis ben. Aku wae, Pak, wis ora apa-apa wis ben aku garing wae bapak palenggane omah. Menawi kula nyuwun menapa Kakang Semar saged minangkani. Kowe njaluk apa? Ingkang dados lintunipun Bagong mboten namung Kiai Semar Kakang Semar, nanging lebet nala garing Petruk kedah kula boyong wonten ing kayuwangan. Wong siji kok ijole telu piye? Kedah mekaten Kakang menika ingin dados panyuwun kula menawi mboten nggih Bagong ingkang kula beto. Yen ora gareng wis ora apa-apa Pak, wis ora apa-apa. Wis ben Bagong dhewe malah kesepian wis ben. Ngono suwe-suwe mati gantung. Ora mungkin aku ngedol sawah musik to. Kok ya wis ide ngono lho. Nek kuwi arep kayangan iki dhewe wis ngerancang rencana selanjutnya jelas. Ora iki kudu Bagong kok. Ya wis nek pancen niatmu kaya ngono aku manut. Wis aku nala garing karo Petruk sing munggah ning kayangan. Menika saestu. Iya. Nggih, kula nderek pukulun, nggih kula nderek pukulun. Nah ingaten kula aturi bidal sak menika sarang kalan lampahipun ingkang rayi. Iya ya tak tutki aja kaya bocah cilik Bathara Gurayo. Kowe saiki kowe ora percaya karo katresnanku. Katresnanku karo kowe iki luar biasa lho, Gong. Nganti tak ijoli nganggo ati uripku aku ikhlas. Wis lek tok paido le. Katresnane Kakang kakamu dek tok paido. Aku munggah ning kayangan iki mergo ngeboti tresnaku karo kowe.
nanti aku ngeklasake karo pati uripku karo Kang Gareng. Ya muga-muga Kusnul Khotimah ya to. Anjen setan lan. Lah witene piye? Wong ya aku ki ra menawarkan kok. Aku rakon karo kowe, aku rakon karo Gareng, kowe sing ngomong. Kukulon kula dados ijolipun Gagong. Ayo monggo terserah. Aku rakon kok. Aku ya. Aku titip anak-anakku ya, Kang. Titip bojoku ya, Kang. Aku ora ngopo-ngopo kok dititipi anak. Ngopo apa? Nek bojomu dititipke tak tampa. Nek anakku mah ya aja kaya ngono to, Kang. Ora sak kepenake dhewe kaya ngono. Wis ya, Kang, aku tak menyang Ruktinen Karang Tumaritis omahe Gareng karo Karang Kadempel. Mbok tegel aku ae to. Lah ngopo? Aku ora nduwe kanca. Aku nek gara-gara kancane sapa? Rasa nganggu gara-gara. Oh, ya wis muga-muga penjangkaku kelakon ya, Tru. Ya, ya bapak ya slamet, kowe ya slamet. Nolo Gareng ya slamet mulih kumpul meneh wong papa ya, Tru. Ya, wis rasa nangis. Ora aku menggaya. Anjen setan tane ya truk mangkat yo nderek bapak aku ndak bapak ana apa-apa aku tak ngrukti bapak le. Kon lakuning lekas Lukito linuting. Lukito linuting kidung kadung kadereng momong. Memangun manah rahayu. Om. Es. Mamring. Sepi ge. Monggo mengkari telung dina aku janjani rumah masyarakat arep miwiti kerja bakti bangun desa. Gak Semar malah minggat. Gareng ya melu, Bang. Petruk ya melu. Terus piye iki? Tak pikir-pikir ketoke Semar Gareng Petruk mbelani aku ning jane nginggati aku. Nginggati masalahku. Wis. Kena aku ra budidaya, sapa ya sedulurku sing iso bantu karo aku ki. Monggo Semar ki. Woi, ya Deng. Kelingan aku. Semar ki duwe kakang. Ya kuwi kakang Tomblok. Eh, Togok. Wah, Siwa Togok arep tak jaluki donatur. Kanggere ora ngekeki atonyo Siwa Togok. Ben ora ngono ndak ora rampung perkarane. Siwa Togok Siwa Mbulok tak jaluki kabeh. Kejaba sapa kuwi aku arep nyuwun bambyantune Siwa Togok. Ki bapak nek ora tak slametke Gareng karo Petruk ora tak balekke nang alam donya iso kelangan wong tua kelangan sedulur lanang tenan aku. Wah. Togok. Aku ora wowo. Aja kaget penggalemu ya wa siap-siapke kabeh bondo didelikke. Ndak tak colong wa aku teko tenan wa bektiku katur ya wa. So
koten rayen no. Koten Prayetno Sumuriris Sumuriris Eko Balik Kakang Ismoyo sak menika monggo kula atur amriksani rawuh paduka Kakang Ismaya anggenipun kula boyong saking jana luka estunipun boten wonten legeting manahipun ingkang rayipun Manikmaya anggenipun kula badhe gendhak sikara kelawan Kakang Ismaya malah sak mangke kula lenggahaken wonten ing Bali Marti Kunda Manik Kakang lah kok dadi kaya ngene kahanane. Nek ngono aku ku ngaturke sepira keluputanku aku njaluk ngapura ya Bathara Guru. Dene aku duwe panyakra bawa sing ora apik kelawan kowe. Ndak kira nek pancen kowe iki wis duwe rasa gedhing keburu sengit karo Semar nganti pendak-pendak aku duwe panyakra bawa sing ora apik kelawan kowe. Estunipun anggen kula mboyong dhateng Kakang Semar menika namung badhe kula kanthi monggo. Kanikmataning kayuwangan menika dipun raosaken sesarengan. Jernyatanipun kula menika tasih rayi Kakang Ismaya piyambak. Panjenengan lan ingkang rayipun Manikmaya menika tunggal yayah kelawan Rino. Mboten wonten jamak limrahipun kula badhe anyengsaraken dhateng Kakang Ismaya Kakang. Ah, nolo gareng dalem, Pak. Ah, jebul tekan kayangan kok ora dikapak-kapake malah disugoto sing becik sing apik. Diombyong karo para dewa dilenggahke ning Datuloyo Bali Marti Kunda. Waduh. Iki marmer apa ya, Tru? Kok dadi sikilku kok angra anu drijiku ora tak nggo nyengkerem iki kepleset. Ayo wong kayangan iki apike ora kaya donya kaya reng. Ming mergo sikilmu kuwi saking dene. Haae diantenan kok ambune wangine kaya ngene garu rasa mala. Lho iki arep dupa ning dupa sing wong donya iki ora duwe. Dupa? Haae iki. Mula kowe karo aku iki bareng-bareng tekan kene disubya-subya kaya ngene terus nyes atiku kaya
ora duwe rasa kuwatir. Neng dalan mau mlaku kelingan anak-anak, kelingan bojo ki rasane grantes bareng neng kene iki Iwang Blur Bathara Guru paring dawuh kaya ngono terus atiku rasane mak wah kaya disiram tirta wayu sewindu. Terada. Kelawan dawuh Kakang. Lah kok ora tau wetu ucapmu sithik wae. Monggo aku tekan kene lho Narada. Kakang Semar kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya iya tak tampa. Bekti kula katur pikulun Narada. Iya Antara Gareng. Bekti kula katur pikulun Narada. Iya Petruk tak tampa. Pangestunun sampean ana ana ya. Kula pun dinggo jimat, nggih kula pun dinggo jimat. Kakang Semar. Estunipun menapa ing kula aturaken menika tumus dumugi ning batos. Milawih dinten sak mangke kula nyuwun kanthi sanget sampun ngantos wonten panyokra bawa ingkang boten sae. Tumrapipun ingkang rayipun manik moyo Kakang Semar. Yo yo sepisan meneh aku njaluk ngapura nek tono lupute Semar Badranaya nggone duwe panyokra bawa sing ora apik tumrap kowe ya manik moyo nuninggi mboten dados menapa Kakang Semar malah sak mangke kinarya ngetingalaken bekti kula dateng Kakang Ismaya dinten sak mangke Kakang Ismaya badhe kula sugata dedaraning pun para jawata. Iki menika pun jambu dipun nirmala pelemper tangga jiwa kembul sesarengan kelawan ingkang ngrayipun manik moyo wonten ing Bali Martyukunda manik. Waduh, Truk. Ardi suguh jambu mete-metemu. Jambu apa ya? Jambu dipun nirmala jambu mete. Jambu dipun nirmala apa, Truk? Kuwi daraning para dewa. Karo apa mau? Pelem apa? Pelemper tangga jiwa. Pelemper tangga jiwa. Wah, rasane kaya ngapa ya, Truk? Ah, ya kurang ngerti. Iki kanugrahan tumrap ing awake dhewe. Ora ana manungsa sing entuk ngrasake jambu dipanirmala, pelemper tangga jiwa kejaba awake dhewe. Berarti awake dhewe iki dadi anake Semar ki. Wah, bejane ora kurang-kurang ya, Truk. Heeh. Menapa kula nggih dipun parengaken nglincipi? Ngicipi. Ngicipi jambu dipanirmala apa ulun? Nulo garing, ulun keparengake. Pelemper tangga jiwa, ulun-ulun keparengake. Wah, tekan omah Bagong arta ababi. Terus Bagong takon mambu apa ya, Reng? Iki abab jambu dipanirmala, pelem pertangga jiwa. Heeh. Lung tau Bagong-bagong nek mangan ming pelem pentil wis di dilatih sak telutuwe. Ha iya, iya ora iso mangan awake dhewe mulane kuwi. Iki tenan apa piye, Guru? Menapa ing nglaturaken menika mboten namung kandhek wonten ing pangucap nanging kababar dados pakarti. Nang aku ra njaluk lho mengko ndak dikira aku kepengin ngempek kamukten kayangan. Ning wadene aku mbok paringi lho piye? Mengko ndak ora prayoga kedadeane nek aku ora ngrahapi apa sing mbok paringke karo aku Manikmaya. Miat langeneng kalanggiwan. Akar pandan moncar ong tinon ler kekonang surum soro tetan padang kasoran pacaring purnama menggekono dasari mongso katiko ing Indro untuk timbalan cawisno dedaran ingkang wis ulun cawisake jambu dipun nirmala pelemper tangga jiwa dimen didahar dening Kakang Ismaya lan nolo garing apa dene Petruk niki mistaken dawuh pukul ulun enggal godhalo Bathara Indra mare koten prayatna smuriris koten mrayitna semulire seko bali titiyani gandayani trisunya purnama sasi menika Kakang sampun kula cawisaken ya matur nuwun
sakalian menika unjukan Tirta Kamandanu di Tirta Amarta ingkang Kakang Semar dereng nate ngunjuk jernyatanipun Kakang Semar lenggah wonten ing jagad. Lah ngrasake kaya ngapa to Tirta Amarta Tirta Kamandanu umben-umbene ning para dewa. Waduh. Juambune gede-gede ya, Tru. Heeh. Kuwi telo apa pelem, Tru? Lonjong kaya ngono. Ayo pelem retangga jiwa iki lonjong ngono kuwi. Oh, nek cara ngene dhewe pelem golek. Heeh. Sing dawa-dawa kae ta, Tru? Ha iya. Menawi tetelo mekaten, Kakang Ismaya tumulatku latri ngrahapi Kakang Semar bunjang kancing langit kelap-lap katon. Lirkin sanging risang mawe gandrung ing den rahapi dening Kelurah Semar Badranaya nalika semanten datan Prayitna Kelurah Ismaya nalika semanten pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala ingkang sampun den paringi wisa dening Sang Hyang Jagadgiri Pratingkah satemah Kelurah Semar andahar daraning para jawata plakapi dara datan inget semanten rugi Kelurah Nalagareng Tuin Kelurah Petruk ugi datang inget purwa dusina kagiat pikulun Bathara Narada wau. Kok banget ya. Nadyan limpat di kaya ngopo Kakang Ismaya ora ngerti marang legetane ngati ning Manikmaya kena daru beksi wekasan ora eling Purwadasena Indra wonten timbalan ana kawan katelune bandanen tangane krincungen sikile papano ana ing pinggiring candra dimuka wahyane mangsa kala ulun pribadi kang bakal nyemplungake menungsa ingkang murang tata iki Bathara Indra. Nuwun sewu lho, Di. Mboten reges kula menika badhe wantun dhateng panguwas Paduka Dipramsi Bathara Guru menika mboten. Namung lha kok kados mekaten kedadosan ingkang tumandhu wonten ing Bali Marti Kunda Manik. Mangka menika papan suci. Menika papan ingkang mboten nate kelepetan ing dedosan. Lha kok panjenengan ingkang ngregeti dhateng Bali Marti Kunda Manik kanthi lampah kados mekaten menika kala wau. Lah menika sampun ayem, kula menika sampun tentrem. Paduka Dipramsi Bathara Guru paring dawuh bilih boten badhe gendak sikira dhateng Semar. Malah Kakang Semar badhe dipun mulyakaken wonten ing Kayiwangan. Nah, tentrem ati kula ning lajeng panjenengan ngaturaken wujuding pelem retangga jiwa jambu dipun nirmala. Sanandipun dhahar dening pana kawan ketiga tumuli kantaka boten lemut Purwadasena. Ah, dalan nyuwun mampunten menika lampahan menapa? Menika lakon menapa cobi kula badhe mriksa. Lah kok panjenengan Dipramsi Bathara Guru menika mentala dhateng kadang piyambak. Ah, lah wah mboten cocok kula nek caranipun kados mekaten. Kakang Nurudu, sampun to. Mbok inggih sampun pun paring pangandikan ingkang kathah-kathah. Jer menika ingkang kula jangka salaminipun gesang. Kakang Nurudu kula aturi kendel. Kala wau sampun maring dawuh tunggak waru tunggak dadap mboten melu-melu mboten melu garap. Ala becik nglampar menika kok badhe kula sandang piyambak. Ah, lah kula menika namung ngemutaken. Sampun, sampun Kakang. Kula mboten betah dipun nemutaken jer panguwasa tunggal menika wonten astanipun pun Jati Murti. Ah monggo monggo nek ana apa-apa mang rasake dhewe lho Di. Bathara penyalian iya wong timbalan pulun
kita ngangsek gen kita suwan ning ngarsa ulun ana parigawe apa iya mboten kanthi kanyono-nyono nalika semanten kula sebo wonten sak jawining bali martu ku ndo manik kathah sanggane para jawa ingkang sami alok bilih wayah paduka ing madukara suwan dhateng ayangan ora dadah ya konangan janaka janaka mboten trimah panakawanipun dipun gendaksi karo dening Adi Pramsi Batara Guru janaka tertentu ngamuk wonten kayangan sepinten kekiyatanipun janaka janaka menika namung titah menawi janaka mboten narimakaken babar pisan kula banjut kakang ah jan panjenengan menika sampun wah kepiye to kok dadi kanane kaya ngene penyarian kula wonten maring dawuh janaka kinen munggah ning Bali Martu Kundo manik lho nggih ngislahaken dawuh paduka wae mangan kula kane rane kayu pangaku sasar midi sirep kakang rote kenapa ini Arjuna sowan kok janaka kok kaya ngono iki piye Ancarian putra Kartawekasan miwah ekotana yeka wisanggene maya Wisnu Pradenta Arjuna padha kanthi rejo sak praptaniro janaka nenamit lamit pasang kaliman tabe tinebina ngilo duni dumawaing tawang tuweng bukulun ingkang abdi pun Raden Janaka kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun ya ulun tompa karya bombong tias ulun kula nggih bombong pangestu ulun tampanana janaka kula pun dinggo jimat paripendayanana ing kasantosan prayoga nunggon kita lungguh sampun boten kirang kloso janaka wayah ulun madukara padha kanthi raja saprapta kita nggih. Pukulun Bathara sapa ya? Narada, Narada. Milujeng niring sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah. Sumengkeming pangabekti kula kunjuk pukulun. Ya ulun tampa gawe gedhing ati kita lha pengin ulun tampan apa ya? Mboten cetha. Pengestu ulun nampan ana. Kula pundi nggo jimat paripendayan ana ing kasantosan. Arjuna dalem pulun. Apa wigatine kita sowan? Sepisan tuwi dateng mantan-mantan kula. Wonten ing kayuwangan angka kalih ngagengaken silaturahmi. Saiki kok kaya ora awat ya ndugo ngono ta. Dene ingkang salah banjure pukulun. Iya Janaka, iya pukulun. Apa wigati kita? Sowan kula mireng kabar. Tembang rawat-rawat binto mbok bakul badhe dipun dul. Sambiwara pawarto binandunging karna mili. Iki Janaka kan jijiki ta iki. Bilih ponokawan kula inggih menika pun Kakang Semarang. Nolo garing menapa dene Bagong? Katim anu sinten niku Petruk ding. Petruk nggih pukulun menika katimbalan wonten ing kayangan Surabaya.
Suralaya, Suralaya menapa Pasanggiri Yogyakarta mekaten saestu kalresen menapa ing dados aturipun ingkang abdi pun Janaka jumbuh. Kain menapa ingkang kedadosan wonten ing Suralaya mugi paduka kepulun kepareng amedharaken. Ingkang sejatos dhateng ngersa paduka ngadi pukulun ingkang semanten andadosaken guru-guru ning kayiwangan Suralaya ngendadosaken sakmangke kepareng paduka pukulun anyawiji dhateng menapa sampun kang ngendikaken dening para sepuh ing samenyebataken nipun guru kencing berdiri. Kita kuwi takon perkara apa, Bukulun? Kula nyuwun priksa. Kakang Semar menapa dipun beto Bukulun? Kok wonten keranjang wonten ngajengan Suralaya? Bukulun menapa leres? Yo, pancen bener. Semar Ulun Boyong ana ing Kayiwangan bareng lawan Garing lan Petruk. Ajar yo kadha wekasan miwahi godhone. Suluk meneh, suluk meneh. Wis anggene maya Wisnu Pratinto. Ya Mas wicarane. Sami sesmarane basa. Nawa. Yo bapak-bapak kunjing miring. Kok saiki jane sapa ta iki, Pak? Ah, jane lah. Jane kok dadi meriahe kaya ngono. Lajeng kula badhe nyuwun mriksa pukula. Iya, Janaka. Sak menika Kakang Semar lan Nala Garing menapa dene Bagong? Anu napa niku Petru menika wonten pundi? Dadi wruhanane ro. Nun. Dadi wruhananira. Nun. Wruhananira menika menapa, Bukulun? Dadi pangerten kita inggih. Kakang Semar wis ora eling. Lho. Kakang Semar edan. Tegese ora eling Kakang Semar kuwi Kantaka. Menapa sababipun Kakang Semar Cantaka? Amargo Kantaka beda karo Cantaka. Kantaka kuwi ora eling, Cantaka kuwi kodho. Kula remen Bukulun. Janaka, lha wonten dawuh. Merga ulun ingkang gawe Kakang Semar ora eling sabab ulun butuh patine Semar Nalaka Garing apa dene Bagong Arjuna. Wah, mesti nesu Janaka. Aun Semar karo Garing karo Petruk kuwi abdine malah di belakang iki piye? Panci kula jarak Kakang. Lho, mati jarak. Babar pisan menawi Janaka badhe wantun kalian kula. Badhe kula pejahi babar pisan. Walah, sajaipun sampun murka saestu Adi Pramesti Bathara menika sampun wegah napa warah nampi pitutur becik. Janaka ora kleru ora luput karo dipanteni menika pripun? Janaka wonten dawuh Bukulun. Kenapa kita malang krik ana ing ngarsa ulun? Nyuwun pangapunten Bukulun, kula supe. Bile kula ngadhep wonten ing ngarsa paduka Iwang Pikulun Bathara Guru. Mugi andadosna ing kawuningan Bukulun. Kakang Semar menika abdi kula. Nala Garing menika abdi kula, Petruk ugi abdi kula. Menawi Bukulun badhe mejahi Kakang Semar kula mboten trima ning nek Garing kalih Petruk mang pejahi mboten napa. Terus bedane apa ing ngatasé Semar ora entuk ulun pateni nanging Garing kalih Petruk? Mbok keparangake yen to ulun mateni kalawan Petruk lan Garing mergi menika namung beborosi Bukulun. Bukulun, iya Janaka piye? Kula mboten saged kantun. Kakang Semar gesang wonten ing Madya Pada kula ugi gesang.
nolok garing kalian betul gesang pun terima dia betul kulo kindele gesang milo menawi abdi kulo tetigo meriko sedo utawi pecah dipun pecahi paduka imbang adi pukulun pukulun kulo mboten narima akan kulo kindele pecah kita ikhlas karo nyawa kita mboten ikhlas sebab menopo pukulun ulun tamani guntur geni guntur angin lebur tumpur tanpa dadi badan kita dadi sewalang-walang nun dadi sewalang-walang nek kathah mbok digoreng bukulu dadi sewalang-walang ki ajur tegese Janaka umekaten bukulun rada kita tampani guntur geni guntur angin monggo bukulun kula aturi mejahi dateng jasad kula bukulun Rodo mboten nginten babar pisan bilih Janaka kuwawa nadai guntur geni guntur angin Janaka digdaya mboten kados dalu menika mboten perkara digdaya ning guntur geni guntur angin iku ya ngerti nek wong sing ora luput wong sing ora kleru niku ora bakal iso temomo nadyan awi aji kekiatanipun kados menapa kemawon Janaka mboten klentu Janaka ora luput apa jenengan menika sing ngusuk sampe naik dhewe sapa-sapa dipanteni sapa-sapa dipanteni Janaka kula wonten dawuh bukulun kita ora temomo ulun tampani guntur geni guntur angin kita nganggo tameng apa kula mboten tameng menapa-menapa bukulun sejatosipun namung kula pasrahaken dhateng purbaning Wang Mohonus anggen kula gesang wonten madya padha menika persasat dagang tunan dumbati nek bathi-bathine ayo padha didum bareng-bareng nek tuna ayo padha mbudidaya supaya entuk bathi. Bocah iki anggere gawe ukara ora iso ngartekke kok penake ra jamak-jamak ora. Ulun boya bisa mateni kelan jeneng kita. Bukulun menawi paduka mboten saged mejahi dhateng kula. Menawi panjenengan mboten kepareng ngunduraken Kakang Semar lan Ponokawan kalih, menapa panjenengan kedah kula tampani pusaka kula Bukulun. Iki lho Janaka manah kok kuwalik. Aduh. Wis mayu wonge kok aduh-aduh ora. Sing ana wulune iki lak ya mburi. Aku sing ana wulune keke ngarep atene nek kena ming geli. Kesusu Bukulun. Kok sik deleke panahe deleke. Inggih Bukulun. Lugu kisar inggih Bukulun Janaka kula wonten dawuh Bukulun tata takoni ulun ki sapa Bathara Narada jenenge liyane Bathara Narada Ponijo Ponijo dengkul kita aku ya sinten Bukulun Kaneka putra nah Kaneka putra Bukulun liyane meneh Kaneka Mawarna-warna. Kaneka Resi, Kaneka Resi. Sik, tak takoni. Diwaning segara, diwaning banyu iki sapa? PDAM. Ngawur. Pecara Baruna. Lupa apa Bukulun. Lupa-lupa dengkulmu ta. Diwaning geni. Ayo, saya tak takon, diwaning geni sapa? Pemadam kebakaran. Aidian ora. Kok sik kowe jane sapa to? Kowe iki sapa? Bukulun kula pun Arjuna. Arjuna apa Hartono? Hartono Bukulun. Kok sik kowe suarane kaya ora pangling aku. Wong e gleglak iki. Kowe sapa kowe? Bukulun kula Janaka. Ayo ora. Kudu Janaka kowe. Ayo rene rene jarene. Nggih Bukulun. Ayo mangap.
Janaka untune do teng pentali terang-terangan. Ana sing wis dijabut barang. Untu nek Janaka Pukulun kekilapan menapa paduka Pukulun. Menangka dados kami tuan ing Jawa Tepukulun tentu kemawon paduka Pukulun saged mau dateng batas kula Pukulun. Setan iki Bagong lho iki. Pukulun tidak boleh ketawa di sembarang tempat. Wah, lah mulo ket mau kok teko kok nembang-bang dhewe. Suluk-suluk dhewe, trembelane ora. Wah, lah kowe iki lentok sandangan endi? Pukulun kula dipun bantu. Sapa sing bantu? Masyarakat. Ora ngawur. Kula dipun bantu dening nggih menika dewa ingkang sak menika ugi dados Tita. Tita lho. Titanium. Sapa? Siwa. Siwa sapa? Siwa Togok. Wah, lah Kakang Catugura. Wah, cacake adine diboyong ning kayangan ora trima. Kowe sing sowan brana. Inggih Pukulun. Terus kandhane Kakang Catugura piye? Kula kinen minggah wonten ing kayiwangan nyuwun wangsulipun bapak kula. Sapa? Prabu Pandhu. Pandhu Dengkul Mumasa to. Sapa? Semar. Ya ingetin aku Bagong dadak takon. Semar karo Petra karo Gareng aja bali. Ora dinehke aku gasro nang kayangan. Ngamuk kok gasro ora. Ngamuk. Ah, wis kono. Nek arep ngamuk ngamuk. Betara Guru kae doyak. Nali, ah ora kecekel. Moya Betara Guru kok nganggo ketawang. Nganggo sampah doyak. Pukulun kula nyuwun semento. Apa? Kulo nyuwun sepatu. Ora ana. Kulo lungsuran nggih gelem kulo. Ora ana kok udu Janaka kok njaluk sepatu. Arta ngopo? Ajeng kulo dol teng klithikan kulo. Dinggo tambah-tambah tumbas semen kulo. Ais dengkolmu ana dhewe yang ana. Pukulun Batara Guru panjenengan kirang tanggung jawab padahal kula sampun positif mengandung. Pukulun Batara Guru teng pundi Semar teng pundi Ponokawan Petro karo Bagong sampeyan ora menehake anu Gareng sampeyan ora menehake Gareng Petro Semar aja klakon dosa ana dewa tatak. Aduh lali ono dewa tak ngelegane atiku Janaka aja kaya bocah cilik. Aku pancen kudu bocah cilik. Iki wis tuwa, iki wis gedhe. Nek sampean ora kena dikandani aja takon dus. Lakon kene margane pati mau kula aduh mati aku. Wes diwaneni wae nek ora dikenali ra kapok-kapok. Pukulun rada piye? Kula menawi ngoyak Bathara Guru tartemtu mboten kecepeng. Lho, kita kuwi duwe aji sepi angin. Samenika sampun kantun sepi banget kadang. Anginipun mboten wonten. Ah terus piye? Terus piye? Janaka? Kula nyuwun mriksa Kakang Semar kali Nolo Gareng kali Petruk pun pun dianginipun ndokok. Ndokok kaya apa wae? Neng pinggiring kawah Candra Dimuka. Aduh, Kakang Semar, Kakang Semar. Suram-suram Dewangkara kengken. Liam Netra pratenang nanging sukma. Moksang Triya
betapa malang nasibku semenjadi tinggal Semar. Aku sendiri tak begitu ku dihina dan aku disenani wong ra ya nek. Wong ibu tiri kok nganggo umpak-umpak. Ya jan nonton miso-miso kabeh. Ajo. Kakang Semar. Ora garang Petro Bagong. Ora garang no Petro tok. Bagong ora melu Kakang Semar. Mar. Semar kowe kena ngapa kowe? Kowe kok do ora eling iki kepiye? Tak tibane Tirta Kamandanu. Mesthi iki kowe padha eling Purwodusina. Yakin aku ora bakal. Setan ora. Wedhus iki. Mulane dinggo mengkurep kok teles-teles. Ndoro to. Iya. Kang Semar. Kula Den, kula ngaturke panuwun nggih Den. Tiba padha-padha. Ngaturke beti nggih Dara. Nulu garing. Iya. Ngaturke bekti matur nuwun pun ditulungi. Ya dadi ngopo. Bekti kula kunjuk to. Iya, Peter. Ya dadi ngopo. Sampean kok nusul melu bis sing keri dhewe. Nek mboten nonton sampean mboten ajeng ya. Pancen Bathara Guru ki setan. Disuguhi panganan kok. Lah kok dadi ana wisa racun daru beksi nganti semrebet. Wis tak tambani Kakang Semar. Nggih. Wong keracunan kuwi tambani ning degan abang. Degan abang? Iya. Ada kiwau banyu? Degan abang. Kok begagah? Tak gimbul. Gimbul. Matur suwun, matur suwun. Hei, sembah nuwun dodo. Kula wis selamat. Kakang Semar. Kula. Suarane ndaramu kok dadi kaya ngene. Suarane ndara kok dadi galur ya terus. Oh, enggak kulon-kulon raga kok. Ah iya. Oh, setan ki ora. Galur banget. Enten napa, Den? Kayangan kok ana kepik. Mlebu ning cangkem kakang. Ah, mboten napa-napa niki dinggo. Dinggo ah, mbangane ora ana samben. Dinggo mil-mil. Mil-mil. Nggih. Terus pripun, Kakang Semar? Kula. Aku mitulungi Kakang Semar tak rimangi Bunda Yudha karo Pukulan Bathara Guru. Wah. Nggih, iya. Lah saniki ki guru teng pundi? Ning sekolahan. Sik, Pak. Sik, Pak. Aku kok curiga to iki. Yang anggere jak serius kok ngleceh jak serius kok menggok iki. Bose. Tak takonane. Ndara saged unggul kali Bathara Guru. Iya, Petro. Aku ditampani guntur geni guntur angin ora popo. Mboten apa-apa? Ora, nyatane ora ana awakku sing babak. Bucik. Bucik. Toyo wis kae iki kudu ndoro ya. Kae diteruske terus dititik terus. Bucik napane? Bucik kulite butung balunge suwek jari iki. Oh. Terus sampeyan iso ngalahke Purwono Bathara Guru nganggo napa? Nganggo arit. Sik, mundur, Mak, mundur. Mundur. Ora ana Janaka kok nggawa arit iki ra.
Lur ne. Heh, jeneng piyayi bagus e. Iya. Eh, ketok e. Janoko dialem kok melu napuk kene. Kurang griseni Petro. Ndara Janoko garwane sing teng Madukara pinten? Aduh. Lali aku. Siji Ndara Wara Wara Sudal Triyoto. Ku bapak mbokne Agus. Wara Sri Gandhi. Wara Sri Gandhi. Nah, angka loro Dewi Prastiwi. Kae canda kowe. Sing saking Widara Kandang sapa? Garwa Sembilan Suku Widara Kandang. Ayo. Sing sing saka Widara Kandang. Sak letonge ora. Cek, sampean jane sapa sampean? Ayo sapa? Ngaku wae. Ngaku wae ora gelem. Ora gelem aku tak ajar ngono. Ora percaya aku nek Ndara Janaka. Ayo, sapa? Orang aku. Waktu bruk cemplung kawah Cadewa. Iki, mangga, truk. Era wah. Aku kok kaya ora pangling lembeng kok. Muni yo, truk. Truk. Es. Ngapa Emil? Cejis ora ya. Apa-apa sih, legan sana ini aku ngeleleng wah aku kok ngeleleng aku weh ayo kene Semar buh lasu dia weh ini ada orang tak tulungi ini udah mati weh ada orang ngatur ke panuan malah Janaka duleng-uleng itu orang sopan buah-buah belas orang weh jane gak usah ndangani sapa ya gong aja ngarep kong nyewa ya kuat kok ora aku tadi persis plek ngono lho kaya orang nganggo sandangan aku sowan Togok Emir eh Kakang Togok aku munggah kowe munggah nang kayangan gareng munggah nang kayangan Petro ya munggah nang kayangan aku susah aku kaya kelangan sedulur terus aku sowan ngersane Siwa Togok oh bar kuwi aku njaluk tulung wae Togok. Wah, wow, adimu arep mati. Arep mati ngopo? Munggah ning kayangan. Terus ayo kowe wis aku sing nulungi. Kowe tak dandani cara manut aku. Kowe njalukmu cara apa? Aku pengin cara Janaka. Oh. Aku munggah ning kayangan mau wis gondol. Gondol apa ayo? Tepungan loro ndo telu. Oh. Lu jatuh cinta karo aku. Ah terus Bathara Guru mlayu saka kayangan. Eh, kowe karo aku ora usah lunga saka kayangan. Aja lungguh dampar kayangan ning ora usah lunga saka kayangan, ning kayangan bae. Sebab e Bathara Guru mesti golek jago. Aku duwe omongno mau. Jalune sampeyan jalune. Jago iki tegese sing arep ngalahke kowe kuwi mergo kowe iki wani karo Bathara Guru kok ya. Mongko biasane nek jagone iki mesti ning Amarta ya Pak. Eh sajake. Ha iki engko kowe ketemu karo Ndara Janaka sing asli. Jo, aku lek salin piye ya iki? Lek salin piye? Ha iki nek ora salin dipanah tugel goloku. Cetorene Janaka ya, cetorene ketok ya sing iso mbantu dewa-dewa iki ming Pandhawa kok. Walah, wis. Togong kok asu ae cangkeme nang. Ha iki gawe masalah iki aku. Lek gak lek salin piye? Gak tau kok ini menduduk ke jalan itu terus mulai penyakit tenan kok rasa khawatir neng aku rasa wedi
Baskara. Owo. Ora Janaka usek wae ngopo to? Menah menahaken kok ora. Iki aku bingung, bingunge nggon apa? Yai Darmaji paring dawuh. Yen to ponokawan pasewakan ing wis kepungkur ora ketok. Yo. Mula tumule aku didhawuhi supaya yo niti periksa kawan kahananing ponokawan. Lah kok dadi ora sowan ki nendi Werkudara? Wah, aku dhewe ora ngerti. Mbuh, menyang endi ponokawan? Adat saben Semar nek ora sibo mesti menehi keterangan. Ning ora ana keterangan apa-apa tumrap para ponokawan. Wah, apa ditanjeke ning Karang Kadempel? Miturut aku kuwi luwe prayoga. Yen panjenengan kono ayu budal saiki kusik. Kok kusik ning apa? Rasaku kok ora kepenak ki arep ana apa Werkudara? Nun sewu pukulun. Sewu-sewu kapatanipun ingkang ngrayi tadah wadono ingkang mayah. Ya Kresna. Wonten menapa paduka tedhak wonten ing jana luka? Napa Bathara Guru kakekku tedhak ana ing jagat? Wonten menapa pukulun dene paduka tedhak wonten ing jana luka? Janaka. Janaka. Kebangeten nggon kita paring wewirang kelawan panjenengan ulun. Kita mau prapteng ana ing kayuwangan. Gawe wiranging Bathara Guru malah saiki wis begogok ana ing kono. Apa isih kurang ngarem nggon kita wis ngias marang nalindraning para Jawata Janaka. Werkudara. Wonten menapa apa kulun? Janaka munggah ana ing kayuwangan. Sayekti ngobrak-abrik Suralaya. Tresna. Kita ora ngerti sejati ingkang dumadi jebul Janaka wis disiki laku prapta ana ing kene manunggal kelawan jeneng kita. Mangkene mbiyen to? Kula menika dumugi mriki kala wau mboten pisah kaliyan kadang kula pun Arjuna. Lah kok paduka pulun paring dawuh ngados mekaten nyatane kayangan Janaka ngobrak-abrik ana ing Suralaya. Yen kita ora percaya, ayo ndak kanthi munggah ning kayangan. Mangkene mbiyen menika Janaka dipun ajar kadang ing menika. Werkudara, apa? Durung ngerti keterangan sing cetha adimu tok pola sinisin ke. Janaka wonten dawuh, mbok golek bokong sing pernah kono. Inggih, Gusti. Ming arep temancep kok kangelan. Aku tak takon karo kowe, nek nganti kowe ora ngerti perkarane tumuli kowe ngajar karo adimu, terus adimu cilik loro gedhe tekaning pati sapa sing kapitunan? Sapa sing kapitunan? Wah, nyatane guru kakekku paring dawuh. Yen Janaka kawiranging guru kakekku neng kayangan. Iki mau tak tanjeke, Iwan Mikulun Manik Moyo paring dawuh Kresna, nek kowe ora percaya munggah ning kayangan. Janaka isih mapan ning Suralaya. Ayo, mulo ditiliki. Wah, edan. Modar. Yakin tetep modar nek saiki. Menungso ora tatanan. Wani ngembari marang Arjuna.
Kowe sapa ngaku Kakang Semar kok eneng kono? Ndereke bendara kula. Kaya jaitan Kakang Semar aku bendaramu. Kakang Semar nek edan tak tambahke. Rasa kuatir Kakang Semar. Wah, jan meso iso wani omong. Iki nek nganti ndara janake engko sek njukuk panah tes tus glundung. Deal. Kok deal ngopo? Tembak penalti. Iki ngopo ta saiki kok ngopo lho aku iki sing ndelok kowe kuatir kok. Kowe ora gelem ngakoni yen toh aku Janaka aja kelakon dosa. Tak pranggal janggamu. Wes mundur wae rasa semaur. Mundur wae rasa semaur. Sing olino prapteng lalis. Adah. Ngopo reng ora mentolo aku. Kene marganing patimu Raden Janaka. Kaya aja ngembari marang aku. Aku enggak ikhlas. Nek nganti kowe wani ngembari kelawan aku sadurunge kowe maju. Kudu golek kiper sik aja nganti digulung. Omongane ora cetha. Kelakon tiban tangan pecah sirahmu muruh gagi jajalan nek ukuran ini kurang pas dipernah Kakang Semar iki sapa bendara kula aja ngapusi nggih to Den iya Kakang semua nggih mati dening aku tak coba Raden Janaka. Raden Janaka, aku ora bakal merjaya kelawan wong kang wis ora duwe kekuatan. Kowe tak luwari Raden Janaka, aja melu-melu perkara iki cah bagus. Mundur. Edan isin banget kula wong. Janaka dingonokne Werkudara piye? Wah, deplok ndase. Dan wah sikilku dijawel lagi iso krumah. Wah aja kok meng kowe Werkudara. Sikilmu tak jawel iso krumah. Kresna kuwi tak jawel iso mengu. Ngapae tru arep guyu aku guru trima lunga. Dijawel iki ya mesti mengu. Masa dijawel kok ora mengu. Arep ngopo kuwi nata Ndawarawati. Adi-adimu wis padha kalah kabeh. Kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu. Kowe wani karo aku apa kira-kira kowe kuat nampani senjata cakra? Ora kuat tak becak. Kowe kuat nampani pusakaku Kyai Kesawa. Kowe dadi buta, aku dadi semut. Semut mlebu ning irunging buta. Tak grogoti otakmu kuwi tekan ning pati. Edan iki Janaka kuwi sekolahane ndi kok kowe? Ora weruh. Wah, jengkel aku weruh kene mau. Wah, ngguku karepe dhewe. Njupuk godho rujak polo. Njupuk ning sing pedes. Wah, setan. Marahi mangkel ya omongane. Oh iya. Rujak polo kok padake rujak apa? Muni sing pedes. Semar. Semar, ora cengengesan kowe. Semar, majure. Ora
kowe kok guyang-guyu jane sapa to? Ndara kula, Ndara Janaka. Utuh. Janaka iki omongane ra kaya ngono, Janaka iki mau wis nganti isin. Lho saiki ning jaba. Karo. Mogok-mogok. Kula nek matur mengke ndak. Niki mang sia-sia. Ora. Ana kedadean kaya ngene iki mesti ana perkarane. Perkarane kowe cerita. Kula niku mung arep nuruti anak kula liar mbangun. Ngopo Ndara? Aduh, aku gak tahu. Lali kula. Mbangun desa. Ning ora duwe probeya, mula kula pengen bantu. Ning gandeng kula niku ya wong saking ora duwe kekuatan apa-apa. Terus anak kula Bagong sumpah. Sumpahe Bagong apa? Nek ora kelakon bangun trimo dientrengake patine. Ngoten niku lho, Bagong sumpah ngono nggih. Bathara Guru terdak teng Karang Kadempel. Ngluputke Bagong ning kula niku jare ngerti legetane ati Bathara Guru niku kali kula wis sengit suwe. Mula pendak-pendak ana lakon mesti Bathara Guru ngewangi durga jangka pati kula ora nggih to? Iya. Mula bareng Bagong aja diboyong teng kayangan mergo sumpahe Bagong jare ngoyake Bali Marti Kundomane kula sing dadi ijole. Kula ngijoli anak kula Bagong munggah teng kayangan. Lah kok tenan? Tekan kayangan kula disugoto tembung sing apik, sing manis-manis. Kula diwenehi pelemperta nggo jiwa jambu dipanirmala. Bareng kula pangan jebul wis diburehi wisa racun. Semrepet kula ora weruh napa-napa. Ngerti-ngerti ditulungi Ndara Janaka enten pinggiring kawah mergo kula diblithuk karo Bathara Guru. Sik kok nek aku tak omongi meneng wae. Aku bendaramu Semar. Bendara ning meneng sik. Iya. Ngoten niku lara-larae. Mula kayangan dijeki Ndara Janaka sing niki mergo Bathara Guru pakartine elek. Taunana Windanana nek mboten nyuwun ngapura karo Ndara kula Janaka sing niki, ora arep kula balekke teng ngarepe Bathara Guru. Semar kula sampun midanget ngendikanipun Kakang Man Ismaya. Nek wis krungu areng apa? Nek wis krungu areng apa? Ora trimo. Mboten Kakang, mboten. Kula sampun lenggana ing kalepatan. Kowe kena ngaku luput ning kowe kudu njaluk ngapura karo ndaraku Raden Janaka. Nek ora, ndaraku mesti bakal ngamuk. Nggih to, Den? Bener. Kaya mengkono Kakang Semar. Arjuna Janaka. Janaka Permadi. Permadi Janaka Arjuna ulun nyuwun pangapura. Sepiro kluputan ulun diagung pangaksama bukulun Bathara Guru. Dadi kok. Kabeh wis tinemu padha-padha. Iya Arjuna, nyuwun ngapura nek aku ora basa karo sampeyan. Iya Janaka ora dadi ngopo. Wondene aku njaluk marang pukulan Bathara Guru saiki genti ya sumpah prasupa. Ulun kudu sumpah kepiye? Gandeng sing mbok jangka patine ingkang awal mulane. Kawiwitan sing bakal mbok pateni kuwi Bagong, mongko Bagong kagak luput. Mula pokang dadi penjangkaning Bagong. Bathara Guru ngendika kabeh pragate saka kayangan. Menengo wae Semir. Wadon kelakon penjangkaku. Iya. Arjuna yen ketemu karo Bagong kandakno yen Bagong pengin bangun desa ulun jangkung. Yen Bagong pengin bangun desa kabeh ragat ing metu aja saka Bagong nanging saka ulun sineksen jagat saisine sineksen ke blan papat segoro gunung isine ngruna wengi apa kang ulun ucapake saya ki ora bakal lincah. Kakang Semar,
Kakang Semar. Ih. Kakang ngopo kakang? Ih. Petro, gawakne pengilon. Aduh. Wah. Wah, malah. Wah, bajikan iki. Ora apa-apa ning rak Bathara Guru wis eling. Nggih. Jebul sing dadi Janaka Bagong. Nggih. Mula kok aku dikon sumpah. Lah sampeyan baca sumpah to? Iya. Niki manjere. Lho. DP dulu mungkin nangure. Tumbas semen kali gesek. Iya Bagong mengku bakal ndak paringi. Nggih, matur sembah nuwun. Kang mangkono padha baliyo marang jagat. Ulun jaluk pangapura, Kakang Semar ulun nyuwun pangapunten, Petruk aku njaluk ngapura. Bagong ulun tetep bakal netepi apa kang dadi janji ulun Bagong. Nggih, ngesta ya mar yo mulai yo ndak salah dicemplungke kawacan ta yo. Lah nek Bathara Guru niku diemutke Sang Hyang Bathara Wenang menika kajen. Lah Bathara Guru dielingke Bagong, maka Bagong driajak-driajak nyuk-nyukan teng kayangan dadi Janaka. Mula panjenengan niku aja sok tumindak elek, mengko kok ndak kewirangan. Kula mboten rumaos kewirangan, Kakak. Kok ngono kok ora kewirangan ya dilehke ning ngarepe Kresna ning ngarepe Werkudara. Ning dina arep Bagong nek cara kula ya isin wirang bebareng. Namung sedaya dados panodi itu merapipun ingkang rayinipun manik moyo. Kakang ingin mekaten dados pamecut angin kulo tansah naliti menopeng badi kulo tindakan saya monggo kakang samingu pokoro kayu wangen wangsul dateng asal mulanipun tentrem hayem niring sambi koro aja ngestakan dawudi. Wis gek matur. Gek matur. Kakang Semar, kula. Isin tenan aku. Ingat tatasi ana wong ngembari karo aku kok aku kalah. Gek omong. Cilaka ya Pak iki, Pak. Makan buah si Malakama. Ais ora Malakama. Oke wis. Matur Ndara. Iya. Niki kula ajeng bangun desa. Iya. Ndara ajeng nyumbang pinten? Lah kok malah sumbangane sing dijaluk. Mengko bakal tak paringi Bagong. Alhamdulillah ora luka malah kebak. Iya. Terus ajeng matur. Iya. Ning aja nesu nggih. Ora. Saman mau perang kali Janaka kalah. Janaka sing ning kayangan. Upo mau kelakon tak pecah si Rai. Oh, anggempon. Tapi ye kok kowe takon. Menggenake kok mboten apa-apa. Jujur. Iya. Ah, setan to karo bapakne kok nutuk sak penake dhewe. Anu Ndara. Nyuwun pangapunten. Ngopo Bagong kowe kok guyu nek kowe guyu aku seneng atiku terus nyana ora nek dadjanane kula lanjut aja piye kurang cetha waduh cilaka iki tenan mesti pers iki yakin nuwun sewu sing dados Janaka teng kayangan wau kula ning sebabe wonten kok Ndara sebabe wonten apa to sebabe kok kula dadi Janaka niku wonten
Datang dorang pun dukorian kali kulo. Jalarane wanten apa toko anti kulo jadi jangan kau tengkayangan niku. Amargi nganten jendoro. Sejatosipun dorang. Oh dorang niku saya sangat kopian niku nganten. Nganten jendoro. Wah jadi abot tenan tangan niki. Mer wangi mer. Lah ditutuk kene ning dasmu. Wah, mergi kula ngewangi Semar. Semar ngopo? Semar dipejahi karo sapa? Oleh BLN. Anu napa? Oleh Bathara Guru. Terus kula nguripke Semar, terus kula dadi Janaka sing dadekke ku Janaka sapa? Sing dadekke Janaka Siwataga. Undan cek ngene toko barang iki. Lah kula ora ndek kanca. Sing ewangi kula nggih Patogok, nek ra sedaya mangge Padang. Otip. Otip balen iki tanganku aja digojeki sak penake dhewe. Nek tok gojeki aku ora iso ngopo-ngopo. Sing kiwa ora digojeki ya nganti tel kiwa ndara ki jurus iki kiwa tengen mati maene. Awake padake Ungitan bebito bendoro nyon pangapunten yo ora dadi ngopo alhamdulillah selamat gong doroi golek ndoro werku doro kowe ngopo itu tumbak cucukane ora ngerti mau takoke kok bakone endi terus kula goleke aku ngono wah bandem dasmu lho mbok ora golek sengsara aku aku wis entuk sumbangan saka kayangan barang ora lagi sengsara ndak tuman ah sama ora. Koyo dadi gleleng mau. Are tak tendang sikilku tok uncalke aku ke rumah Pembidu. Wah. Cengenges. Dadi Janaka glelengi ra jamak-jamak. Mbok sampun Kakang Mas wong mboten menapa-menapa. Ora isin. Ora wirang. Kalah karo Janaka sing kedadian saka Bagong. Bagong sampun nyuwun-nyuwun pangapunten. Ora dikapoke. Bola-bali men njaluk pangapura. Anggepe penake dhewe. Nguku arepe dhewe. Wolku doro klumah ping pindho. Mencolot salto e, main coprae. Waduh. Padake nyepeleke ora. Janaka ngunten maring adan. Mutur mir. Jenguk-nguk nang kono ora. Ono nang mburi ono. Lha iki sing kawogan kok ora ono. Sinten? Bagong. Salah meneh. Ora sing arep laki kowe iki sapa wong aku ora ngopo-ngopo. Lah nek aku perang kuwi kok tak salahke wong aku ora perang kok. Ngono kuwi lho wong jiwa besar iki ngono kuwi. Ora kaya kae sing gedhe dhuwur kae. Nesu kok barang dikalahke kok wong ora entuk kalah mur kudara iki ora entuk kalah wae piye. Rewek. Cuwek ndasmu. Wah. Gong kuwi. Mbok wis ngomong apa to? Bagong, Nun. Kejaba kayangan iki ya bendaramu kabeh. Nggih. Nek kowe pengin bangun desamu aku ya bakal bantu. Ah, tenane iya aku ki bendaramu. Ah, seneng tenan aku bakal kelakon tenan itu tak bantu donga. Apa itu? Loh. Nyambut gawe iki nek ora rancak ra ora apik to? Nggih, nggih. Mula donga kuwi iso ngrancakake gawean. Oh, nggih niku pun paling apik. Perku doro bantu apa? Bantu jotos re. Jotos ah, jotos. Lho kok ngerti bantu jotos? Jotos ki enak lho. Ngapusi aku kowe. Ngapusi aku kowe. Ngapusi aku kowe. Aku wis ngerti jotos ki ngampleng e. Kok enak ora? Sampun paripurna. Pikiran kula wis entek tekan riki niki. Ni gelem ora gelem nggih pun rampung tekan riki niki lho.
Oh,
Sing.